hati kok malah ditakok. Hikmahnya apa coba? Kenapa lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan? Iki goblok. Lanang dhewe tok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan intelektual. Wong lanang dhewe tok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok malah takok. Dari cara santri sing elek-elek. Mereka kalau nyual wong intelektual kan bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa warnanya beda? Kan cara agama kan lanang loro wedok. Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau ada kanca Jawa Timur, ler metu kalau ke seminar. Lapin, aku mau seminar be wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang wae wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja nut iku tak. Tapi kalau kadang nggak intelektual itu yo gumun. Wis profesor, wis dokter kok takok. Bedanya apa lelaki dan perempuan sehingga harus cara kena cangkem kiai-kiai Jawa Timur. Wah, sarap tenan kes. Wong ora ora bedane lanang ambek wedok. Kowe ora tau mikir cangkem elek. Lane kadang ora buta kiai cangkem elek. Nggo ngadepi wong sing luwih cangkem. Cah iku pancene zaman mondok wis cangkem elek, tapi ditetir alim. Wong riyen kanca kula, sering ngaji be kula. Jadi kiai rata tak bantar ning donya mau kali Gus bangun be jenengan. Wes nyane tak bantah kabeh. Ora ajar. Ayo kula rawani riyen ngajine mahali mbek kula, ngaji siap mbek kula. Kiriyen kan ngaji yai kan do mboten khatam mergo yai kan macane kan lon-lon kan ngomong sepuh. Dene do kilatan mbek kula. Kula rawani. Yai kula butuh dekne, iki cangkem elek. Iki warga dek. Ayo nak Jawa Timur kiai-kiai itu seneng aku nak ngalaman ngomong sing sekuler intelektual itu cangkeme luwe elek. Kula nate kenal jenenge Kiai Maksum. Kiai Maksum kanca akrabe bapak. Kiai Tanggulangin mereka. Sidoarjo. Dene tahu seminar. Nah, nang kampus-kampus sak biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i. Kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan menurut Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bingung. Takok dene ambek narasumber. Iku Ghazali sing sapa? Iku Ghazali bakul es bakul bakso. Aku mau nak rujukane iku Ghazali Nawawi, iku sing Nawawi Ghazali sing sapa? Sing bakul bakso apa sing sapa? Akhirnya narasumbernya, ya enggak ya Ghazali yang pengarang Isya. Iku Imam Ghazali. Ora apa? Ghazali tanggaku udah adol bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kula iki. Apa-apaan? Ada di kampus kan biasa menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan dijangkari kan. Kemudian itu Imam Mustafa Rugen, tak dijangkar. Wong ulama keren-kerennya dijangkar. Ya ono kiai model ngono. Dadi dene interupsi itu Ghazali siapa? Kaget narasumber. Ono ngene. Akhirnya kapok ora tau seminar. Iya dene. Ya ora seneng kiai unik-unik gitu dadi apa. Lucu-lucu. Lah nek kadang yo ngono penting. Karena apa wong dhisik iku rusak. Mergo dirusak apa sing rusak kasratu masailin yaiku kakeane takok kasratu masailin kakean takoke wong-wong dhisik ger nabi dia keputusan ditakoki hikmahnya apa urgensinya apa hukum itu demi apa mergo ngeten nggih mbon iki boten napa-napa nggih kita nurut pangeran mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan mergo napa baru kaya nurut kowe disebut imtisalu amrillah nurut perintahe Allah. Tapi nak kowe roh alasane iku jenenge kowe motifnya adalah keinginan kepo Anda, keinginan ilmu Anda. Masyhur Imam Malik nanya nyontono. Imam Syafi'i tau digojlok. Syafi'i kowe iku ndek buruh, mbok kon ngangkat watu. Watune iku gedhi. Terus cung wong buruh ya pembantu lah cara dhisik iku budak wong dhisik ana budak. Watu iku angkat. Terus mbek buruh iku diangkat. Mergo takok, "Lah kenapa cung langsung mbok angkat?" Lah sing ngutus jenengan nggih kula angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus kowe diburuh sing kedua. Cung, watune angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dahaban karena di bawahnya ada emas. Oke, nak ngoten jelas to alasane aja ngongkon tok terus diangkat. Kowe seneng dibuka. Mboten seneng.
Mergo kok nek aku ngongkon ora ana alasane ra nurut. Nah, tentu kita ingin seperti budak yang pertama, berhubung Allah sing ngutus ya sami'na wa ata'na. Nah, wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah salat ditulis. Nganti salat lho kaya senam yoga. Rukuk, peregangan, sujud, mbah dari pembuluh darah ben piye. Lah kok akhirnya salat itu dibandingno yoga. Yoga dengan salat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Suwe-suwe wong bandingno salat trimo mek senam yoga. Mergo mau nggo fungsi kesehatan. Kan kadang bodho ku penting ora usah ngono kon rukuk ya rukuk kon sujud ya sujud. Lah gunane apa? Ya gunane nurut pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin kabeh diperintahno Allah mesti ana guna. Tapi gunane iki ora perlu dadi inspirasi kita, motif kita. Motif kita melakukan semua itu murni perintahe Allah. Paham maksudnya? Mau paham terus? Paham. Wong nyentak Mustafa itu dosa, mergo luwih sepuh. Dosa wong nom nyentak wong sepuh. Waqtilafuhum. Jadi menane wong dhisik iku rusak perkara nek kakean takok. Kasratu masa iku kakean takok. Waqtilafuhum lan oleh nentang para wong dhisik ala anbiya iki mengatasi nabi-nabi dewe. Ya terus mungkin sampai nak gak ngombe-ngombe terus sholat maghrib mungkin wiridan sak kados biasane terus kula ngaos insyaallah dereng isak napa sampai isak ngaos 7 hadis. Dan niku pun khatam ngrasa ngalim nggih. Kita mesti rasa dipikir nih ngamali tiyang pokoke niki anggape ngamal. Penting aja kok aja anggap jimat. Oh, ketemu wong kelompok tertentu dianggap syirik ngawur. Terus niki ngeten nggih mangke napa kula badhe ngaji niki. Terus bapak niku ke acara napa boten terus bodhar napa mungkin maghrib. Kula badhe maghrib ngaji malih. Pokoke niki hadis 42 kalau ulangno 7. Badhe niki anggap khatam. Anggap khatam napa. Pokoke kula nu dalam ati pangeran kedah nate ngaji kilatan nomor iki kula turuti pisan. Yang sampean yo ora entuk alamat. Kira kula korban. Terus nih ya, kalau terangkan, kalau milah itu niku mergi wa inna fis sab'ati la fawaida la yusiha illallah. Terus kadang-kadang Allah gak ada adat angka 7. Sebab nu kabeh ulama wiling-wilingan percaya hitung-hitungane pangeran itu ada hal-hal yang dibulatkan. Misalnya tawaf ya mubeng ping 7, sa'i ya ping 7, langit istilah pangeran sab'an apa? Samawat, Fatihah ya istilah sab'am minal masani juga. Terus kalau niki wong kilatan niki kan hadis kabeh 42. Kabeh gak mungkin nak siji kesidikan. Ini tengah-tengah itu. Mungkin kalau waca hadis 1 kalau terangno mungkin sing badhe maghrib sami kilatan, tapi insyaallah tak jamin itu. Ya tak jamin pinten? Itu terus baris nganggep sampean alim sanad. Pokoke ngono. Saya yakin ana isra ana buktine kowe napa? Saya yakin ahli napa? Swarga. Manjan ana indadoni napa? Sampeyan yakin ahli neraka ge monggo ngarep mlebokno. Ada yakin ahli napa? Pun kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsul awal. An Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Saking Amiril Mukminin. Manane Amir pemimpinnya tiyang mukmin. Rupane Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innamal a'malu binniyat. Angin mestine utawi pentingnya amal atau saya amal. Utawi sempurnane amal niku wonten khilaf ulama masyhur. Allah. Mun kula manani ngangge madzhab Syafi'i, utawi saya amal iku diniati kudu lan niat. Nah, cara madzhab Hanafi niku utawi sempurnane ngamal iku diniat. Terus Imam Hanafi berpendapat niat di sholat dan puasa itu hanya untuk status sempurna, bukan sampai taruhannya sah atau tidak. Nah, cara madzhab Syafi'i supaya berbeda dengan adat untuk sahnya ibadah harus niat. Jika Imam Syafi'i ekstrim mengatakan niat itu syarat apa? Sah. Kalau Abu Hanifah mengatakan syarat sempurna.
Karena kita Syafi'iyah, kalau keyakinan kula niku bener Imam Syafi'i. Berarti kowe ngekeki wong ayu duwe, iku imma order ben gelem mbek kowe. Wa imma niat ngamal mergo rondo sakake. Kan sing iso bedakno niat apik utawa elek kan nggih kudu napa? Niat. Bareng kowe lomo kono seneng kowe terus tetep biasa berarti niate nurung. Nek bareng ngekeki kok order berarti niate demenan kan karek niat. Nah itu cara Imam Syafi'i itu pemisah antara hak dan batil ya niat. Ya cara Imam Syafi'i. Nah cara Abu Hanifah mboten. Ya mau niat itu serap penting cara Abu Hanifah. Angger nyatane ra demenan berarti apik. Nah nyatane demenan berarti elek ora ono hubungane niat sebagai pemisah. Wa inna ma likulli imri'in. Angin bersine iku manfaat kedue saben-saben wong suci. Mau te apa wae, nawa kang niat sapa kulumri. Jadi sesuatu itu menjadi sah atau menjadi identitas. Iku terserah niate masing-masing. Terus uripe jenengan teng donya niku statusé jenengan ing dawuh niku terserah niate jenengan. Iki Kanjeng Nabi nyontokno faman mongko tisapane wong kanat ana apa hijrah tuku. Apa pindah iman, maknane orientasine iman. Wong kok niat orientasine berangkat hijrah, maknane berangkat meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain atau meninggalkan satu tradisi ke tradisi yang apa? Lain. Itu jenenge apa? Hijrah. Mulane Rasulullah nanti ngendikan, ya Rasulullah saya ingin hijrah ke Madinah. Ketika periode setelah Islam Fathu Makkah. Jabe kanjeng Nabi la hijrah ba'dal fathi. Saiki Islam wis menang, kowe ora perlu hijrah fisik. Gak perlu hijrah napa? Fisik, karena di mana-mana kamu bisa menyembah Allah, termasuk di Mekah saat itu, karena sudah ditaklukkan oleh Nabi Islam. Terus dawuh kanjeng Nabi, tapi wal muhajiru man hajara man hawa anhu. Saiki maknane wong hijrah iku wong sing ninggal apa sing dilarang apa. Angger sing ninggal sing dilarang Allah berarti sampun apa? Hijrah. Kemaknane hijrah itu meninggalkan. Kalau dulu fisik meninggalkan kota Mekah menuju kota apa? Madinah. Tapi kalau sekarang hijrah itu maknawi, artinya kalau kamu meninggalkan tradisi yang buruk ke tradisi yang baik, namanya juga apa? Hijrah. Makanya teman-teman disebut ilawahi wa rasuli. Hijrah kita adalah menuju Allah dan Rasul. Orang menuju ke makanan, orang menuju duit, orang menuju pangkat. Pokoknya urip kita itu menuju ilawahi wa rasuli. Nak niatmu hijrah ilawahi wa rasuli, ya fa hijratuhu mongko te hijrah wong. Mongko utai statuse wong yo dianggap ilawahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Bon berarti wong bener wong apik. Wa man disapane wong kanat ana apa hijrah tuhu pindah iman di dunia demi donya. Yusibu kang bakal entuk sapa man ha ing donya, mekenani cara kiye kuwi. Awi mraatin to niat untuk wong wedok. Wong kok orientasine demi wong wedok, yang kiku niat nikah sapa man ha ing imroah, iku fa hijrah tuhu. Mongko te status hijrah iman iku ilama maring perkara. Hajaro kang hijrah sapa man ilahi maring man. Hajaro kang hijrah sapa man ilahi maring man. Terus niki kula terangno ya. Pokoke niki final tenan. Artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel kula. Kula niku gadah tulisan sing kula beto ngalor gitu. Termasuk teng tas kula niku ana terus tak tulis teng amplop kecil. Teng tas kula, teng budi-budi kula beto. Kulo niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang ya. Wedine ngeten di surga. Itu kan kita sudah final, artinya final itu ya wis dianggap ning swarga terus selawase napa? Lawas. Temri guru nak sing dipersek ya amen ngeloni napa? Dadari nak sing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadun nafsi, hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu ngurungokno tenan, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewah ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat
hakikat finalnya hidup ya di dunia. Karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus menganggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup ayo kita sujud, mumpung hidup kita harus berorientasi ila wahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki penting di swarga mek donya. Ya penting donya mergo swarga iku digawe kaya ngono mewahe. Iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madhabi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ila wahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah api, jalukane bojo. Di mobil api, jalukane bojo. Di tabungan akeh, jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi ikdat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ana perjuangan duwe. Omahku api, kombo, ben ana santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, ana wong ngileh. Gak ono kabeh disebut tuh demi bojo jare Nabi. Ya ana sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong itu anak soleh kan bojo, mau ngelek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontoh nama Mustafa wong itu mana apa? Demenan. Eman raine mbek jenggote, Pak. Ajare yo mungkin nae. Jenenge manusa. Tapi kan suudzon haram, no? Suudzon apa? Haram. Ini penting kalau aturakan. Makanya saya itu nganggap di dunia itu penting sekali. Di pulau niku ke poso niku. Ini kan tesis awal, ini tanggal 29. Sesok tanggal 30. Terus pokoknya insya Allah mungkin sebelum jam 8 insya Allah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soalnya gue salim, no? Ini kalau terang nomalik. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an al-haqqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal 3, saya sudah siap, senang sekali saya mati. Tapi demi hal 3 ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. 2 kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga? Saya masuk surga adalah hadun nafsi, karena saya ingin nangkeloni bidadari, makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud, karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok kangelan ibadah, wis dadah terus mlebu swarga. Jadi swarga ini makanya kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat. Mereka kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ya ora pati alim. Nek wis swarga penak ora usah sholat, ora usah zakat, ora usah iktikaf, bebas. Ora kaya ning donya lara kabeh salat barang itu kiai kok sarap. Iku sarap iku jenenge ibadah aja kapok. Tapi ya akeh mubalek ngono payu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok jogeman muridku ngono ora tak sapati. Ya kan ya jogeman. Tobat ya kan ya. Kadang-kadang kita ini pecundang. Kowe masuk surga seneng apa? Keselen poso. Keselen sholat kok gurih malah. Tak lacak babahmu. Jangan-jangan turunane sopo. Makanya apapun salah kita. Kulo sebagai manusia salah saya banyak. Kowe luwih akeh mestine. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim ben ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu masuk surga itu cek isine. Masuk surga kan koyo-koyo oh Gusti yakin kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk swarga dadang, alhamdulillah bebas sholat. Ndak boleh kita seperti itu. Tapi kena kan bus swarga ya gelem ae tapi ya ora gelem ngono. Pokoke sampai terus. Paham?
Mus ke paham tenan to ora? Nah sing yo ora paham pantes kowe jenggoten terus kusuk. Bingung kalau di murid dekne. Tamu iku raine rai tuwa, ora tak amuk kadang ya cek goblok. Bingung. Mamun kodho kula niku khusus anak perawan cucu kok tuwa. Kowe ora anak tuwa dereng. Mante man cerita itu mbon nggih. Kula kan niki dinten apa niki? Ahad ya. Kula niku malam Jumat itu teng Bojonegoro ngaji di dua tempat mesti sawalan. Tapi kula wong gak biasa sawalan di sepuro halal bi halal ngaji. Senase pangeran wong ngaji di sepuro dosane jalurna sepuro langit ambek napa bumi ngaji. Terus karena hari ini saya ke Jogja, tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Pertama sama santri yang di pondok saya sampai jam 10. Terus setengah 11 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Ini kok sorokan ngaji. Kita saat ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Yaitu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Karena tadi misalnya dia api, untuk jalur aneh buju, di mobil api, jalur aneh buju. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben payu, rapi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap, ben payu rapi, boleh gaya rumah mewah, ya ben buju seneng, gawe kamar mandi api. Semua, makanya kata Nabi oleh gejolak ada orang yang orientasi hijrahnya ilawahi wa rasuli. Nabi mengulang lagi fa hijratu ila wa rasuli. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya. Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoi, misalnya wong di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami itu. Iku kan terus kowe diomapi ala sama apa gen gawekno bojo. Ganti mobil lho ora wayu-wayu demi sapa? Wedi semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gak epo ya. Mengane dibocah elek kadang baru kira apa mah elek, elek dhewe apik. Kenapa kan ratu ke mobil? Kabeh lho iku ya demi bojo padha wae. Berarti kayak mau mapat mergo mangkel bojo. Iku ya sama berarti bojo dadi titik tekan sing luar. Nah ini kalau cerita nih, kowe nak ngaji mbek wong alim, jo sampai kowe mlebu swarga seneng, mergo saiki bebas salat, bebas iktikaf, bebas. Kowe tujuane swarga ngene ning donya ora oleh sek bebas, ora oleh ngeloni wong ayu-ayu, bareng ning swarga dada wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng donya nggih kula eling jenengan sehingga maca subhanallah. Sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan, makhluke jenengan, swarga nggih wae jenengan kula tetep subhanakallahumma wa bihamdika. Paham ya? Meskipun kowe ya manusa, kadang-kadang ya inna ansa'na guna napa insa'a faja'alna guna abkara rokin paham langsung golek. Lah niku Gusti jatahe putih. Sing jarene mlebu swarga untuk widadari promo jarene 70. Aslak kena. Kula ora tau dipikiran keres kok Mustofa gitu. Paham ya, terus kula suwun iki mumpung teng donya ayo do seneng situ. Ya, wah si Mame Mustafa lah rutin lah, pokoknya sujud itu barang kalau usah pilih-pilih nopo. Lalu kalau sholat itu jarang kurang imami, ben wong ora terlalu sombong. Ojo kayak kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Manjen Nabi nanti ngendikan apike sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah iku apike. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung, cek mampu mengelek cek wong apik. Angger salat yo. Lah kula niku iling-ilingan salat ora usah seleksi, pokoke mampu. Kaya ana kiai sing fanatik, imame sapa? Iku hafal Quran tapi ora fikih. Kita fikih tapi macane makhraj ora bener. Ora usah salat kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kula makmum rukun yo biasa. Iki Islam. Islam larat tuh loro, itu ya perjuangan. Ngawur deh, no. Iku
Iku ya heroik napa? Ngawur. Makmum Mustofa ge bolak-balik. Sing pun kula ya ra yakin salate sah. Makmum meneh. Wong kula nek salat mek pangeran sawangane makmum Mustofa. Aman agak ro imam kula hakikate sapa? Cuma cara zahir ya ning ngarep Mustofa dekne rukuk ya melok. Tapi hakikate kula makmum kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo dawuh Nabi innama ju'ilal imam liyutamma bi fa idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu. Dawuh Nabi imam didadekno ben mbok nut. Mulane imam rukuk kowe ya rukuk, nek imam sujud kowe. Jadi aku rukuk asline anut Mustofa, anut Kanjeng Nabi sing ngutus. Ha, nek Mustofa rukuk kowe ya rukuk dadi aku dipandu Nabi. Cuma sawangane makmum Mustofa. Dekne wis sing Gus Pak makmum. Asline ora ono hubungane aku Mustofa. Makomku ora ngono iku. Tapi rasa terus biasa. Paham ya? Lu tenan paham to ora? Lah iya kita dipandu Nabi, dong dengan makmum manut imam. Saiki makmum manut imam mergo perintah imam apa perintah kanjeng Nabi? Perintah kanjeng Nabi. Nah, cuma sing ngarepe Mustofa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustofa. Jadi kiai tok orang kaji. Jadi katok orang kaji. Orang kah maksudnya Jawa? Katok. Maksudnya ka saja itu bahasa Jawane apa? Katok. Orang kah, orang apa? Di Pulau Suwon ya monggo ya teng dunya niki sing seneng. Kula niku mati kadang wedi, swarga wedi. Kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai Engkau ya Allah, saya berjuang demi Engkau. Saya punya sentimen keagamaan demi Engkau. Mergo kabeh swarga piye-piye iku kadang nyuwun sewu hak kita. Kita punya hak ngeloni widadari makan enak-enak. Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Nah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah. Berarti kita hidup demi Allah. Nah itu lebih keren, berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cintai. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampai tak bedhei. Swarga koyo ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Mulane kula niku ora seneng mbek sufi-sufi bodoh kadang rebutan seneng. Berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh. Mulai dhisik wong bodoh ya akeh. Wong saiki karyan Rosno. Jadi kira ora usah ngerasa salah biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia itu mata al-ghurur, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja. Ketika si lelaki tadi ngomel gitu, diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras itu masih bisa gojlokan. Cung, kowe ngomong ilmu kok ora sopan. Iki iku sayyiduna maksudnya. Ini nih tuan kita. Orang terbaik kita fil ilmu. Mbok sing sopan nak ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek itu nyonggon fitnah, nggon maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya, tentu kita sepakat itu. Wong sing kecoba ya akeh tenan, sing kepleset ya akeh tenan. Akhirnya si sufi tadi menjawab, apa salahnya dengan komentar saya? Sayyidina Umar matur ning Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami tarawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Tarawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam siapa? Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum iku biasa. Tapi bisa Ubay apal Quran, Bos. Lah kowe apal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong hafid itu Mustafa iku sangke tahlilan maca qul piye ra apal kabeh kok langsung juz 30. Qul kan juz 30. Mon. Akhirnya Ubay ngomong gini, uskut, kamu itu diam.
Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar Anda ke surga, mengantar Anda ke ridho Allah? Nuangis akhirnya sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk usaha kita sedekah. Nah, desa sedekah hendaklah dibojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya kita nyodakoi bojo ra iso, pangeran kepengen tetap kene ngamal, dibikinlah bojo judes. Ben kowe sabar, engko mlebu ngamal ora entuk sedekah tapi entuk sabar. Lho sedekah ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus kayak ngamalem apa? Jadi pangeran wis nemen pinter wis ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah. Lala dinyai wong, oh kere kriting. Kere ndek alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang kritik, tidak ada yang cangkem elek. Kowe entuk ganjaran opo? Wong di antara ganjaran sabar, ora ono sing ngri. Kere wa tawasul haqqi wa tawasul biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lo malah ngamuk, kere ra iso sedekah, ra iso sabar. Terus kan Gus Wargo nganggo alasan apa itu? Kere sabar gak mlebu. Kere sedekah gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Sajane luwih gampang sabar. Kamu wong yo ora enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwon dia mulai ngaji niki, kalau suwon sing seneng dunia, piye tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamanya Allah ben Allah. Terus swarga iku wis hak kamu, bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok salat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu, terus over ning suar. Lakon kok elekmu. Lane surga itu dingendikan Allah, ya aja ngono oke lah kowe ngeloni widadari macam-macam, tapi tetap orientasi kita dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru dakwahum tetap anil hamdulillahi rabbil alamin. Akhir maknane klimaks, nggih maknane akhir napa? Klimaks. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui, tetap alhamdulillahirabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Sama ya, alhamdulillah mil'al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimaks dari semua ilmu, final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimaks dari kita ridho, puncak kita ridho, lan puncak kita untuk ridhane Allah ya alhamdulillah. Wa zinatal ars. Ning dunya paling pepaes terop go ngantek. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ini ning aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do bento kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene nek ngantuk angop. Jiro iku ning dia kadang ya subhanallah sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dibilo-bilo ora ono giroe, ora ono iseke, ora ono mahabbah, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing tipis. Nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ya ngaku pinter ora oleh, repot. Aku bodoh aku mau. Akhirnya zaman akhir kalau ada wiridane napa? Zaman akhir zaman. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqitatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah bihamdihi dawe Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari riwayate sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ilar rahman, kalimat sing disenengi Allah. Mbok disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memadzhab apa? Aneh to. Kalimat sing disenengi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah, jadi sesat. Lah kuwi ya padha dene kalimat yang disenengi Allah kok tinggal turu, tinggal lango.
Sing kiai ini padha dene, nak tahlil suwi mergo dene sing diorder semangat. Wis padha dene kabeh. Dari bapak, itu geman tak nang kiai nek tahlil suwi-suwi. Darane kok golek tambahan sangu. Dari bapak, nak ngandel kula. Wis biasa wae, memang 5 menit yo. Pepek entuk order ben sing order puas ngono. Memuaskan apa? Sing order dari bapak sampean ra kudu anut bapak kula. Cuma kula cocok batal. Tapi kula masih wong sugih wong wis padha wae. Paketnya sama. Pak Rukin mesti ora. Kiai latihan niku delok pengordere. Sing order meyakinkan terus oleh menilai lele wong muwerem mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Gebut ya kan. Mau yo yakin yo, soalnya saya yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau suwun, nah itu pentingnya ngaji saya kenal. Terus ketiga, mau kan kalau kedua, ketiga, walau la an naltak itu tibal kalam kaman naltak itu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ilai kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Maknanya aku ning dunia aku seneng. Dia aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikirannya Siti Nomar aku ning donya aku luwih semangat timbang ning swarga. Piye ning donya aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta, seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng khidmah, seneng memberi, seneng memberi kontribusi timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai. Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Aku yang muni seneng Allah be Rasul tapi kepengin ento. Kuwi waktu gale ke pacaran seneng ngloroti. Iku etika tak ngawur. Gue wong ku mikir. Wong kula nak ngaji ku semangat. Piye-piye kula pas ngaji ku memberi kontribusi ning umat Kanjeng Nabi dadi pinter. Paling gak ya rontok lah misalnya ra pinter-pinter ya rontok. Ora nargetno pinter malah kecewa, malah lara ati. Kulo niku nggih menungso Kang, nek disalami template tiyang nggih seneng, tapi terbatas. Piye-piye mari hisab, piye-piye iku hak saya. Mendapat itu coba seneng, yes biasa, seneng mudah rahmati pangeran. Tapi lebih seneng ya saat memberi. Piye aladul ya turun meladis sebelah. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi lebih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang ono sing ngaturi sing hormat. Iku rasa nikmati nemen-nemen. Piye-piye iku mendapat. Nah, mentale wong seneng ku kak memberi lebih puas timbang mendapat. Ana kula nak mulang temu ndi happy, piye-piye iku untuk ridane Allah. Nah, mendapat ya sak kadar. Dia seneng sak kadare wong kula manusa. Bisa niki ke atas sing walian pas mulang wong apa ngop materi ra disiapno. Nganggo masyarakat bodho tak omongi ngene wis seneng. Tapi nantuk semeneng. Oh sarap. Tapi kira rasa gedeng wong gede ngono ada gede-gedengan biasa wae napa? Biasa wae. Modho ngono nek ada gede-gedengan iku ya jenismu nek. Mbok gede biasa wae napa? Ya itu kan jenis harus saling dukung. Nain rokok terus-terus no. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis akeh niatem wis seklah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe kanjeng Nabi tanakahu tanasalu takasaru fa inni mubahin bikumul umam kenang nikah nang di anak syukur-syukur akeh. Mergo aku bangga anak umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang ngawal tauhid. Anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi anakku kecewa, moro terminal, moro perapatan, orang seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Kalau be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radhi cita-cita dadi wong alim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, api anak menyerah seneng kuwe, kurang seneng. Terus kemudian kau bapak repot. Rokan lagu juga banter. Orang ngono kan maksudnya. Ini gayanya kok paham, mangkelong. Serempet atau kritik, serempet.
Kalau nu anggere ngaji kan sifatnya iblis ku kriting weling berdua. Tapi ku kritingnya ku luwih parah. Nah, kan ngombak jadi orang beda napa? Beda kriting mek napa? Ngombak. Dene ngombak, temak kakean ngombak. Ora kan niku dadi biasa wae. Yo yakin yo saiki ning donya tempat kita sujud, tempat kita beribadah. Rawal meriwayatkan hadis sapa Imam al-Muhaddisin, sapa imam lorone ahli hadis. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Mu'tan muhaddisan keliru. Imam al-Muhaddisin ngono nak sing harokate keliru. Lah nak Imam al-Muhaddisan imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis al-Bukhari wa Abdul Husain Muslim bin Haddad bin Muslim al-Busairi an-Nasaburi fi sahihayhima ing dalam kitab sahih lorone Bukhari Muslim alladaini rupani kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub luwih sahih kaya kitab al-musannafati kang kentara di sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim lah nek Quran iku ora mlebu nomor 1 mergo Quran iku ora termasuk kitab sing dikarang. Orang nomor 11, nah lamane padha to, hadis ke-7. Ya muga-muga pas niki sore niki kuat papat lek kok kuat papat berarti kok kare kita telu. Mulai pokoke Pak Sibos wis ngalih bar ngaji. Napa? Arba'in Nawawiyah khatam. Lane ada wong jeneng Nawawi, warga Sidogiri, keluargane bojo kula jenenge Nawawi. Pendiri Sidogiri Nawawi, kok diganti anak ya Nawawi. Nawawi piro sampai saking kaki jeneng napa? Nawawi. Mereka sing ngarang kitab-kitab gede riyen Imam Nawawi. Terus wonten tiyang Banten kepen anak alim dijenakno Nawawi. Terus tepak tenan dadi alim jenenge Syekh napa? Nawawi. Mulane ana Imam Nawawi, ana Syekh. Ida utlikal Imam Nawawi, maknane Imam Nawawi sing ngarang Majmu', sing ngarang Arba'in Nawawiyah. Tapi nek meneh Syekh Nawawi sing ngarang tafsir napa? Mun sandi-sandi kuwatah jeneng Nawawi. Kota Baruk sampai Imam sinten Nawawi. Mun kepanggih nggih. An-Nabi Ruqayyah hadis ke-7 nih. Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu anan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol ad-dinu an-nasihat. Ad-dinu te kang aran agama iku an-nasihatu nasihat. Nasihat itu niat apik. Niat apik ning pihak lain itu disebut nasihat. Ya nasihat niat apik kepada orang lain atau pihak lain. Agama itu yang penting kamu punya orientasi memanfaati orang lain. Kulna matur kita liman lalu kepada siapa ya Rasulullah? Allah dawuh sapa nabi lillahi ya maring Allah wali kitab lan maring kitabe Allah wali rasulihi lan maring utusane Allah. Niat baik kepada siapa ya Rasul? Ya kepada Allah. Misalnya kita sebagai ulama supaya umat kenal Allah, kita latih membaca tasbih, kita latih ngapalo hal-hal sing dadi sifat wajibe Allah. Wali kitabi, kita latih umat mencintai Quran, mencintai panduan Quran. Wali Rasuli umat kita latih seneng Rasul, seneng macam-macam, seneng sifat-sifatnya Rasul. Kita latih sehingga umat kita latih mau jadi bak berjanji benro sejarah Kanjeng Nabi, benro sifat-sifatnya Kanjeng. Wali a'immatil muslimin lan niat apik ning pira-pira pemimpine wong Islam. Ini kita kudu hormat, kudu ana kiai gede malah mbok gedhingi. Kiai saiki ra tau tirakat tumpakane mobil, ngalor ngidul diderekno santri hasud. Makanya saya itu tetap sering ya. Kulo nu mboten sombong ya. Kulo nu sering ziarah teng Lirboyo, ziarah teng itu. Nah, teng Sarang Karuan guru saya mulai sampai sekarang pun saya masih ngajar di sana. Guling-gilingan bahwa kita loyal sama pemimpin umat napa Islam. Kulo tenan ya. Hasan anak kulo nu sederenge kulo jak sowan teng Mekah, kulo jak sowan teng Lirboyo. Teng Budi saya Sulaiman Mojo aku terus dulu ya kalau sering jak sowan teng Demak teng Kudus ya sering buyut-buyut dulu guling-gilingan kalau kita loyal sama a'immatil muslimin wa amatihim lan wong Islam sing umum sing awam kula sering sowan jenengan ayo naruhan Jogja ya tuh kula mrene 10 jam 8 jam angger subuh berangkat demi sowan umat Islam wa amatihim sing ngongkon Kanjeng Nabi kan kira usah perasaan tenang aja. Biasanya wis dablek ada perasaan. Anggap ae Gus Marene ora krana aku, krana perintahe Kanjeng Nabi. Lane kira perlu bertanggung jawab aman no? Aman. Mergo agama iku napa? Nasihat li aimmatil muslimina wa amatihim. Dudu niat apik nek wong Islam sing dadi pemimpin
lan wong Islam sing dadi awam. Amah maknane wong Islam napa? Awam. Rawahu Muslim. Ndok loro akeh. Atam tenan iki. Nomor 12 Kang. Al-Hadis al-hadis tasik. Tulisi lho kok nang susuk 8 kudu 7. Ora oleh kan apa? Pasrohen. Kok syukurane mangan mbek aku ben tenang. Liyane ra tak jak gak cukup. Lah nek aku tok ora ono sing ngentekno. Wong baturi mangan kula sepentak udene rong leren. Wah. Santai elek. Mesti nek kene leren melor leren. Terus aja. Makome wis dhuwur. Kok inam badiri nakanu ikhwanas. Kok nak luwah iku dulure napa? Sengentakno barang kuwian berarti. Nabi Hurairah atau Abdurrahman bin Sakhar. Jenenge Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Radhiyallahu anhu qol sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma nahaitukum anhu fastaniku. Ma te opo enak itu kang nyegah ingsun ing sira kabeh anu saking ma fastaniku mongko ngeduwi sira kabeh ing ma. Angger aku nglarang aja lakoni, ora usah kakan takon. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Wa ma te opo wae amartu kang perintah ingsun ing sira kabeh bi iklan ma fa'tu mongko nekano sira minggu saking ma mastata'tum selagine cek kuwasa sira kabeh. Angger tak kongkon nang lakoni sak mampumu. Kok usah kakean takon. Lah saiki wong kakean kritis, mulane agama rusak. Fa inna ma ahlaka angin mesti ning rusak. Alladzina ing wong akeh min qablikum sang sedurunge sira kabeh apa kasratu masalihim kakean takoke alladzina min qablikum. Wong dhisik agama jadi kacau mergo kecangkeman kakean takok. Ayo wong kok takok hikmah iki piye? Hikmah iki hikmah biasa agama Allah ngutus mergi ana maslahate kok malah ditakok. Hikmahnya apa? Coba kenapa lelaki dapat 2 bagian perempuan dapat 1? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan iki goblok. Wong lanang wedok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan bes intelektual. Wong lanang wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda malah takok. Jare ora cara santri sing elek-elek. Mereka kalau nyual wong intelektual kan bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa Pak arwahnya beda? Kan cara agama kan lanang loro wedok. Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau ada kanca Jawa Timur, ler metu kalau ke seminar. Lapin. Aku mau seminar mbek wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang mbek wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja nek iku tak. Tapi kalau kadang mbek intelektual yo gumun. Wis profesor, wis dokter kok takok. Bedanya apa lelaki dan perempuan sehingga harus cara kena cangkem kiai-kiai Jawa Timur. Wah, sarap tenan kes. Wong ora ora bedane lanang ambek wedok. Kowe ora tau mikir cangkem elek. Lane kadang ora buta kiai cangkem elek. Nggo ngadepi wong sing luwih cangkem. Cah iku pancene zaman mondok wis cangkem elek, tapi ditetir alim. Wong riyen kanca kula sering ngaji be kula. Jadi kiai rata tak bantar dunya mau kali Gus bangun be jenengan wis nyane tak bantah kabeh. Ra ajar. Ayo kula rawani riyen ngajine mahali mbek kula, ngaji siap mbek kula. Kiriyen kan ngaji yai kan do mboten khatam mergo yai kan macane kan lon-lon kan wong sepuh. Dene do kilatan mbek kula. Mbek kula rawani. Yai kula butuh dekne, iki cangkem elek. Iki warga dekne. Ayo nak Jawa Timur kiai-kiai itu seneng kok nak ngalaman ngomong sing sekuler intelektual itu cangkeme luwe elek. Kula nate kenal jenenge Kiai Maksum. Kiai Maksum kok akrabe bapak. Kiai Tanggulangin mereka. Sidoarjo. Dia ini tahu seminar. Nah, nang kampus-kampus biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i. Kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan menurut Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bingung. Takok dene betara super. Iku Ghazali sing sapa? Iku Ghazali bakul es ta bakul bakso. Aku mau nak rujukane iku Ghazali Nawawi, iku sing Nawawi Ghazali sing sapa? Sing bakul bakso apa sing sapa? Akhirnya narasumber ya enggak ya Ghazali yang pengarang Ihya. Iku Imam Ghazali. Ora apa? Ghazali tanggaku udah adol bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kula iki. Apa-apaan? Ada di kampus kan biasa, menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan dijangkari kan. Kemudian itu Imam Mustafa Rugen, apa dijangkar. Ulama keren-kerennya dijangkar. Ya Allah kiai model ngono.
Jadi dia interupsi itu Zelisia. Kaget narasumber. Oh mungkin. Akhirnya kapok orang tahu seminar. Ya. Ya orang senang kayak unik-unik dulu, jadi lucu-lucu. Karena kadang yang unik penting. Karena apa wong dhisik iku rusak, mergo dirusak apa sing rusak kasratu masalim, yaiku kakeane takok. Kasratu masalim kakean takoke wong dhisik. Nabi dia keputusan ditakoki hikmahnya apa? Urgensinya apa? Hukum itu demi apa? Mergo ngeten nggih. Mbon iki boten napa-napa nggih. Kita nurut pangeran itu mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan? Mergo napa? Nurut. Baru kaya nurut kowe disebut imtisalu amrillah, nurut perintahe Allah. Tapi nak kowe roh alasane iku jenenge kowe motifnya adalah keinginan kepo Anda, keinginan ilmu Anda. Masyhur Imam Malik nanya nyontohno. Imam Syafi'i tau digojlok. Syafi'i kowe iku ndek buruh, mbok kon ngangkat watu. Watune iku gedhi. Terus cung wong buruh ya pembantu lah, cara dhisik iku budak, wong dhisik jane budak. Watu iku angkat. Terus mbek buruh iku diangkat. Mergo takok, "Lah kenapa cung langsung mbok angkat?" Lah sing ngutus jenengan nggih kula angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus gue di buruh sing kedua, cung watune angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dahaban, karena di bawahnya ada emas. Oke, nak ngoten jelas toh alasannya. Aja ngongkon tok terus diangkat. Gue seneng dibuka. Mboten seneng. Mergo engko nek aku ngongkon ora ana alasane ra nurut. Nah, tentu kita ingin seperti budak yang pertama, berhubung Allah sing ngutus ya sami'na. Nah, wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah salat ditulis. Nganti salat lho kaya senam yoga. Rukuk, peregangan, sujud, mbah dari pembuluh darah ben piye. Lah engko akhirnya salat itu dibandingno yoga. Yoga dengan salat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Suwe-suwe wong bandingno salat trimo mbek senam yoga. Mergo nggo fungsi kesehatan. Kan kadang bodho ku penting ora usah ngono kon rukuk ya rukuk kon sujud ya sujud. Lah gunane apa? Ya gunane menurut pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin kabeh diperintahno Allah mesti ana guna. Tapi gunane iki ora perlu dadi inspirasi kita, motif kita. Motif kita melakukan semua itu murni perintahe Allah. Paham mesti? Mos paham terus. Paham. Wong nyentak Mustafa itu dosa sing mergo luwih sepuh. Dosa wong nom nyentak wong sepuh. Waqtilafuhum. Dadi menane wong dhisik iku rusak perkara nek kakean takok kasratu masa ini iku kakean takok waqtilafum lan oleh nentang para wong dhisik ala anbiya iki ngatasi nabi-nabi sewalam. Ya terus mungkin sampean agak ngombe-ngombe terus salat maghrib nggih wiridan tak kados biasane terus kula ngaos. Insyaallah dereng isya napa sampai isya ngaos 7 hadis. Dan niku pun khatam ngrasa ngalim nggih. Kita ini rasa dipikir ini ngamali tiyang pokoknya ini anggapnya ngamal. Penting aja kok aja anggap jimat. Oh, ketemu orang kelompok tertentu dianggap syirik ngawur. Terus niki ngeten nggih mangke napa kula badhe ngaji niki. Bapak niku ke acara napa boten terus bodhar napa mungkin maghrib. Kula badhe maghrib ngaji malih. Pokoknya ini hadis 42 kalau ulang 07. Badhe niki anggap khatam. Anggap khatam napa. Pokoknya kula nu dalam hati pangeran kedah nate ngaji kilatan nomor iki kula turuti pisan. Yang sampean yo ora entuk alamat. Kira kula korban. Terus niki enten kula terangaken kula milah pitu niku mergi wa inna fis sab'ati la fawaida la yusiha illallah. Terus kadang-kadang Allah gak ada adat angka 7. Sebab nu kabeh ulama wiling-wilingan percaya hitung-hitungane pangeran itu ada hal-hal yang dibulatkan. Misalnya tawaf ya mubeng ping 7, sa'i ya ping 7, langit istilah pangeran sabana samawat, Fatihah ya istilah sab'am minal masani juga. Terus kalau niki wong kilatan ini kan hadis kabeh 42. Kabeh gak mungkin nak siji kesithikeun
Ini tengah-tengah itu. Mungkin kalau wajah hadis 1, kalau terangno mungkin saya baca maghrib saya mikilatan. Tapi insya Allah tak jamin itu. Ya tak jamin itu terus baris nganggep sampean alim sangat. Pokoknya ngono. Pak yakin ngono Isra usah bukti ini, kowe napa? Pak yakin ahli napa? Swarga. Manjan anak indadoni napa? Mana yakin ahli neraka ge monggo ngarep mlebokno. Ada yakin ahli napa? Pun kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsul awal. An Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Saking Amiril Mukminin. Manane Amir pemimpin, pemimpinnya tiyang mukmin. Rupane Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Angin mestine utawi pentingnya amal utawa saya amal utawi sempurnane amal niku wonten khilaf ulama masyhur. Allah. Mun kula manani ngangge madzhab Syafi'i utawi saya amal iku binniyati kudu lan niat. Atau madzhab Hanafi niku utawi sempurnane amal iku binniyat. Terus Imam Hanafi berpendapat niat di sholat dan puasa itu hanya untuk status sempurna, bukan sampai taruhannya sah atau tidak sah. Cara madzhab Syafi'i supaya berbeda dengan adat untuk sahnya ibadah harus niat. Jika Imam Syafi'i ekstrim mengatakan niat itu syarat apa? Sah. Kalau Abu Hanifah mengatakan syarat sempurna. Karena kita Syafi'i, kalau keyakinan kula nu bener Imam Syafi'i. Berarti kowe ngekeki wong ayu duwe, iku imma order ben gelem mbek kowe. Wa imma niat ngamal mergo rondo sakake. Kan sing iso bedakno niat apik utawa elek kan nggih kudu napa? Niat. Bareng kowe lomo kono seneng kowe terus tetep biasa berarti niate ngono. Nek bareng ngekeki kok order berarti niate demenan kan karek niat. Nah itu cara Imam Syafi'i itu pemisah antara hak dan batil ya niat. Ya cara Imam Syafi'i. Nah cara Abu Hanifah mboten. Ya mau niat itu ora penting cara Abu Hanifah. Angger nyatane ra demenan berarti apik. Nah nyatane demenan berarti elek ora ana hubungane niat sebagai pemisah. Wa inna ma likulli imri'in. Angin besine iku manfaat kedue saben-saben wong suci. Mau te apa wae nawa kang niat sapa kulumri. Jadi sesuatu itu menjadi sah atau menjadi identitas. Iku terserah niate masing-masing. Terus uripe jenengan teng donya niku statusé jenengan ing Allah niku terserah niate jenengan. Iki Kanjeng Nabi nyontokno faman mongko tisapane wong kanat ana apa hijrah tuh. Apa pindah iman manane orientasine iman. Wong kok niat orientasine berangkat hijrah manane berangkat meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain atau meninggalkan satu tradisi ke tradisi yang apa? Lain. Itu jenenge apa? Hijrah. Mulane Rasulullah nanti ngendikan, ya Rasulullah saya ingin hijrah ke Madinah. Ketika periode setelah Islam Fathu Makkah. Jabe kanjeng Nabi la hijrah ba'dal fathi. Saiki Islam ku wis menang, kowe ora perlu hijrah fisik. Gak perlu hijrah napa? Fisik karena di mana-mana kamu bisa menyembah Allah, termasuk di Mekah saat itu karena sudah ditaklukkan oleh napa? Islam. Terus dawuh kanjeng Nabi tapi wal muhajiru man hajara man hawa anhu. Saiki maknane wong hijrah iku wong sing ninggal apa sing dilarang apa. Angger sing ninggal sing dilarang Allah berarti sampun apa? Hijrah. Kemaknane hijrah itu meninggalkan. Kalau dulu fisik meninggalkan kota Mekah menuju kota apa? Madinah. Tapi kalau sekarang hijrah itu maknawi. Artinya kalau kamu meninggalkan tradisi yang buruk ke tradisi yang baik namanya juga apa? Hijrah. Makanya teman ini disebut ilawahi wa rasuli. Hijrah kita adalah menuju Allah dan Rasul. Orang menuju ke makanan, orang menuju duit, orang menuju pangkat. Pokoknya urip kita itu menuju ilawahi wa rasul. Nak niatmu hijrah ilawahi wa rasuli ya fa hijratuhu mongko te hijrah wong. Mongko te statuse wong ya dianggap ilawahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Bon berarti wong bener wong apik. Wa man disapane wong kanat ana apa hijratuhu pindah iman di dunia demi dunya. Yusibu kang bakal untuk sapa manha ing donya mekenani cara iku. Awi mraatin to niat untuk wong wedok. Wong kok orientasine demi wong wedok, yang kiku niat nikah sapa manha ing imroah iku fa hijrah.
Mongko te status hijrah man iku ilama maring perkara. Hajaro kang hijrah sapa man ilahi maring man. Hajaro kang hijrah sapa man ilahi maring man. Terus niki kula terangno nggih. Pokoke niki final tenan, artinya final hidup ini